Sing penting dilakoni. Bab rekoso, bab seneng, bab mulya kuwi mok sementara. Yo. Nyantol apa to, Ndek? Dus tenan. Oh, wedhus tenan godil. Soale seneng ora selawase, susah ya ora selawase, mok sementara. Soale urip nang donya iki mok sementara. Selawase nang akhirat sok. Ngono lho bolo. Seneng ya ora selawase, susah ya ora selawase. Sing selawase sok nang akhirat. Dong ora? Sing penting dilakoni wae. Oke?